Kan sisan tambahi. Engko nek ana ibu-ibu barang nang kono do ngrumpi kan aku ora penak to. Ndak ngetarani nek ngirit. Kene sisan tambahin arep apa kuwi? Enggak. Oh, Pak, gawat iki gase wis entek iki lho. Gawat iki. Iki lho. Hah? Ingin dite Pak. Nggo tuku gas Wis Pak. entek to? Ayo seminggu kok yo. Waduh. Nyo. Piro iki? Ah cukup to aku gas. Ayo mosok meng gas yo rugi lah aku mlaku. Iki nek nang kono ana ayam goreng ana jajan pasar mosok ora tuku. Kene sisan tambahi. Engko nek ana ibu-ibu barang nang kono do ngrumpi kan aku ora penak to. Ndak ngetarani nek ngirit. Kene sisan tambahin arep apa kuwi? Oh, boyo. Sisan mbakku ngene iki. Wis karo ditete ya. Lah. Burung mateng sayure. Wah, aku nunggu sik. iki. Ayo menganut dhewe tok. Sabar. Jana ibu-ibu belanja ki amen mesti do wis tobat. Kawean omah ra rampung.